Dipikir no. Aku gak mikir aku lho, Bang. Oh, ngalah, aku nyawar. Sawarane entone yo. Angger gelem video ora gelem nyawar. Masa sih kami begitu? Kamu itu dan begitu. Aja aku tinggi muta. Kita pikir toleran. Iya apa? Kita itu ya gini. Kesuwen. Bapak Ibu ini Pak Mongko panggone coba sementing gayang sementing seneng ya. Iya. Itip-itip suwira torekan delok ganongan ya panggah buluk sih. Masa sih bolok? Buluk. Kamu tahu gak ini sawo? Kamu tahu gak? Enggak. Enggak. Kamu ngi, gonku 10.000 ki 20.000 paling cilik nyawani cah cilik lho. Kami tua 20.000. Ya Allah. Sob. Oh, apa aku yo cilik kok. Bapak Ibu. Yo. Pak, namanya sinten? Iki pikiran bumbumu masuk. Takon mikir. Mikir apa? Brambang wis telas. Uyah ya wis pating grepek. Yo, sawe yang boy. 20.000 yo isin nopo. Oh, ini guyonan loh. Guyonan aja dianggap serius ya. Khusus kowe sakarmu dhewe. Bawa mandi bawa.
Ayo